Dateng panjenengan sakatripun anggenipun tanding menika pun. Nanging Cobito Latri menggalih menika namung babakan wong wadon. Sampeyan Adipati panjenengan Adipati. Upati tenan. Upami seneng wong wadon mung sawiji kok bupati padha bupati sami rebut bener. Niki kena diarani rebut balung tanpa isi. Oh, iya Yai. Malah kaporo Kang Mas. Sampeyan uga tresno karo aku tresno Setiawati. Setiawati, kula tresno, sampeyan tresno, tresno Setiawati. Wong papat seneng karo wong siji. Napa saged kelampah? Cobi klatun kalih. Dur. Saka pinemu kepiye Yai? Malah keporo Kang Mas. Kula mireng kabar menawi Setiawati niku kangge sayembara karo seduluripun kakung. Ingkang namipun Madrib saking Wonosegoro. So sinten ing saged klebeti dhateng sayembara saged nyempal bau kanan so kinipun Madrib undhunipun pun Endang Setiawati. Oh, iki tenan kabar iki ya, Yai. Lho, menika sampun dipun pasang pelangkat sedaya para kawula Kaneman Raja Muda ing sami tresno, tos dhateng babakan menika. Oh, sayembarane nek bisa nyempal bau kiwa tengene Madrib undu-unduane Setiawati. Wah, pendino iki nek aku ora nyempal tangan kiwa tengen tanganku gatel. Kula percaya sampean klina nyempal bau pitik mateng. Sampeyan iki malah menengah Kang Mas, monggo digelak lampahipun wonten ngono.
Gesik. Rahayune iki mau kok aku enggak kemukon papan iki. Nanti sak temah kowe kira dimongso kelawan macan sing sakmene gedhe. Nggih, niku becike niku wonten sampeyan. Sampeyan niku sinten nggih? Ya, lamun kowe kepengin mangerteni. Saya pengen srawung lawan aku. Srawung ki aku cukup darmi. Sampeyan niku Joko Darmi. Bali wis Kula pun Setyawati saking pertapan Untara Segara kula. Setyawati saka ing pertapan Untara Segara. Nggih, menawi ngaten kula nggih ngaturaken matur nuwun. Toh sampeyan niku sampeyan tulung kalih kula. Iya. Ora dadi boyo pangapa pancen kabeh kuwi aku mangerteni. Jroning kowe iki kapan ana ing sak kiwa-tengening sendake. Kowe kabujuk lawan macan. Nah iki kondisi. Sok meneh umpama kowe iki lelungan ana ing sak tengen wana kaya ngene iki mau. Mbok iya kowe iki dalem kanca. Aning kala mangsane niku kula nggih piyambakan mboten wonten kancane. Ning nggih matur nuwun kula tak wangsuli nggih. Mengko dhisik. Iki arep go bali. Lah sampun sampean tulungi nggih kula ajeng wangsul. Jroning aku menehi pitulungan lawan kowe iki totoane nyokol. Lah terus kula Aku ngadepi kelawan macan mau. Sak mongso-mongso umpama aku kalih Sultan lunga aku kang dadi tadak kala mangsa. anggi kula niku nggih pun matur nek kula niku ngaturaken matur nuwun. Lah nek sampean niku ajeng nyuwun napa pami bondo donya kula niku nggih mboten duwe. Aku kan butuhake bondo. Ngene ya. Endah Setyawati. Jroning aku menehi pitulungan kawan. Pancen ra bisa tak silaki. Mong aku kepengin bisa saput jago lawanku. Nanging ketone kok kowe iki kesusu ngono arep tumli bali. Kula niku kuwatir kakange kula niku mangke nek goleki kalih kula. Lah lek goleki wong iki wis nemu kaduasan kaya ngene kok. Anggi nek kakange kula niku saben dinten nggih pun kuwatir kalih kula nek kula niku tasih ado-ado. Yen perkara sedulur mulanan gampang. Mengkone aku lamun to kowe iki entuk dukane sedulur mulanan. Aku mengko sing tanggung jawab. Ning aku ben takon lawan. Atase iki bocah saka ing Ketapan Untara Segara. Senajan to mapanmu ana ing sak kiwa-tengening Karang Pradesan kene. Ning aku ora bisa selak lawan rasane ati. Sawise tinemu kelawan kowe, aku kok duweni gegayuhan. Lah kersanipun sampean apa? Sing tak karepake aku kepengin dadi bojomu. Pek bojo kalih kula. Ini menawi to sampean niku ajeng ngepek bojo kalih kula, kok kula niku raosipun abot. Wis to, ora susah kowe kisih. Ning papan kene sing ana mung aku lan ora ana pawongan liya sing mangerteni. Jambane mung aku lan Kok tetes kula mboten isin kalih sampean niku mboten. Ning kula wedi kalih kakange kula. Kakange kula niku tiyang enggal. senajan to anak iki. Ning aku lamun emang udah ngomong aku apane kowe aku bakal tak. Mula ayo latih oleh sithik wae. Dari kula nek sampeyan sing pitukan, nek kula sing pitukan. Lah nek sing sampeyan sing pitukani, lajur ing manale. Apa alane lamun kowe iki nempo kelawan kantos. Kowe iki wis temukan dewasa. Saya sederhana
Panenggrama luluh atimu nganti kowe iki gelem lati lawan. Nek sampean iku ajeng lelo-lelo kula mboten purun. Sapa manis kaya mergo kabeh kuwi kowe iki ra gelem buka. Atimu kanggone aku Joko Daru. Nggih nek wong tresna niku mboten dipun peksange mboten saged to. Tenan. Kala sampean niku Kowe tesih. ra tresna lawan aku. Mboten. Saka pucuking lambemu kowe bisa kandha kang kaya ngono. Nanging aku mangerteni. Jroning atimu kowe iki ame-ame kang supayane bisa cedhak kawan aku. Lah iya to. Ah, sampean niku kok ngerti mawon. Aduh, mboten. Ales yo nang kalsa nanging jroning kowe iki ninggalake kawan aku. Malah iki awe-awe. Kenane opo sih? Yo, Endang Sedewati.
Lampun aku lali. Mapanmu ana ing petapan terus. Gampang nggon kudu lawan. Endang Setiawati, madhep wae Endang. Panjenengan ampun kladuk ati kejeron ing pangrasa menawi Madrim ngawontenaken Giri Sayembara tunggak watu godhong kula tulisi. Sinten ingkang saged ngawonaken dhateng Madrim? Sinten ingkang saged nyempal bauipun kiwa lantengene Madrim? Menika undu-unduanipun adi kula Endang Setyawati. Sedaya kala wau boten kiyat kadene manah kok. Sepisan namung kula kepengin mulyakaken dening Bapa Manik Sutra napa dening biyung kula. Apa ingkang angka kalih
namung kepingin junjung dhateng derajatipun adi kula Endang Setyawati. Tegese Sinten kemawon mangke mbok menawi Piyai Agung, Piyai Luhur wonten tetembungan jalma tan kena kira menawi ngawonaken dhateng kula menapa dipun pundhut karo Piyai Agung menapa badhe nginggah-aken derajatipun adi kula pun Endang Setyawati napa dening panjenengan biyung kok ndak ambali. Yo yen tono. Yen ora. Banjur kepiye, Mas? boten menawi panganggep kula adi kula Endang Setyawati boten badhe dados prawan kasih. Bapak piye kakang waduh cilaka. Iki ana apa kok malah aku lagi rembukan kalau Bapak Manik Sutra lho kok malah mlebu omah ora semowo tulung-tulung tenan iki ana apa nduk Iku kakang ana wong lanang ki sing pucung karo aku ki doyak-oyak karo wong lanang lho kakang kowe doyak-oyak karo bocah lanang apa kowe ora kandha yen kowe iki sedulure mati lho wis kandha kakang aku ki wis kandha ning dheweke iki ora percaya kowe doyak-oyak karo bocah lanang kowe mau didumuk awakmu apa ora lho aku iki didumuk dijiwiti bokongmu kowe dijiwiti bokongmu sakwise kowe dijiwiti bokongmu kowe males apane lha aku yo males bokonge no apa didumuk apa liyane maneh aku iki didumuk karo dadaku barang dadamu iki didumuk kowe males apane ya nduk ya aku yo males dadak nih dan dadane lumuk dadane bocah lanang mau soto kakang Terus? nek aku didumuk dadane ya aku ki bales dadane liyane didumuk meneh ora ora kakang ora apa bocah lanang sing bujung karo kowe iki kira-kira karo dulur lanang madrim kuwi gagah endi oh nek gagah iki yo gagah sampeyan gagah aku lho kok wani bujung karo kowe ane kakang ning akeh kono apik bongko lah baguse baguse mesti karo aku ane bagus iki yo bagus Lah iya, wong bagus aku arep bujung karo kowe. Kira-kira ngungkuli aku bagus apa ora? wah nek bagus sing ngluwahi karo kakang mah Luwe karo aku. Terus kono kakang sampun gelap. bagus iki ra karuan kok kakang Apa? tenan kowe Apa wong sing bujung karo kowe, ai sing bujung karo kok kakang sing bujung Kowe ya ngono. Kleru. Kula njaluk tulung. Kowe arep bujung. Lho pripun to Bapak napa? Oh ya, karo aku. alah niku cari kesempatan Bapak Cari kesempatan iku kaya sembrono lho. Ya sampe iki. sampun kakang Iki lho malah dudu iki kok kakang Dibolang-baleni. Dudu iki lho. dudu kakang Piye? dudu Dudu iki. dudu Banjur sapa sing ngoyak-ngoyak? ora iki mburi kakang kakang yo ora iki kakang Dudu iki. dudu wae Yen ora iki sapa? isine mburi ora kakang isine Lah iku teh salahe bapak. Salahe bapak. Lah aku wis ora kuat piye. Lah wong dhe bojo saslohene kaya ngene. Iya, kok kalau wong Aku iki nesu. Kakang Apa dudu iki?
Apa liyane meneh sing gudhong karo kowe? Dudu wong telu iki dudu kakak. Dudu tenan. Dudu. Terus apa lek, Bro? Dudu wong ngono iki terus sapa? Kuwi pakai suatu. Dia nek mateni wong iki. Kakang Madrim iki yo kok ngono to? Dudu pawongane kok malah iki dhewe arep lara. Dudu bapak mboten niki mboten. Wong ora ning gawe duwe rambut arep seneng. Niku kula mboten kenal. Raden, Yo. pawongane dudu kuwi. Pakai suatu. Kuwi. Bayar satu saya setelah dulu kok. Sida nglamar Setyawati ta ora kowe? Tito. Tito ngelamar. Walah omahe kepiyak lho. Kene yo. Kuno mah kuno. Kene yo. Ayo tembok. Kaya omahe pakai kuanto omah kok kepiyak. Sampai aku jadi mantune harta rubuh. Lho. Omane kono. Harta ganti. Ganti apa? Kredus. Ora malah kowe malah elek. Terus Kakang, Piye iki? kok pawongane kok malah kowe katone bujung karo aku meneh lho Kakang. Bose. Manggerin. Eh. Kula niki wanuh kewala kalih sampean. Iya. Kula nembe sepisan niki. Sowan ngersa panjenenganipun bapa. Lho, kok panjenengan badhe mala dhateng kula? Nuwun sewu nggih, Ger. Sejatosipun piagung saking pundi? Kula saking Kabupaten Maspati. Hendro Bawono nami Hendro Bawono. Kula Bupati saking Kabupaten Ternate. Hendropati Asmoro. Hendropati ingkang setunggal. Kula Indranaga, Bupati saking Bojonegoro. Sapa? Piro kesumo. Ora takon karo kowe. Aku omong dhewe. Apa kowe? Pacitan tingkat 2 kepala daerah. Pacitan wah. Ya, Apa kowe? Aku Madrin, wong sing kondang. Madrin. Aku Madrin. Dian. Lu salaman iki aku Basur. Aku Endro. Coba manggil. Endro kesumo. Ayo aku Madrin. Ngajak guyon. Ora ketemu kok. matur Kang Mas. Kabeh. Nuwun sewu, Ger. Sedaya para bupati saking Bandangan Sewu Negara. Nggih. Lajeng panjenengan sami kersa rawuh wonten ing Padepokan Untara Segara. Ing ujub wonten kawigatosan menapa? Menapa panjenengan nika leres Bapak Manik Sutra? Nggih. Kula pireng menawi Madrim anak sampean gelar sayembara. Lah, kula badhe nderek mupu sayembaranipun Madrim. Menapa sedaya para bupati ugi makaten? Nggih, kula ugi. Ugi kula tresna kalih
Endang Setyowati. Kula badhe nglebeti dhateng sayembara. Kula badhe melu ngleboni sayem. Karepmu mlebu karepmu metu yo karepmu. Endang mus Miko. Setyowati. Setyowati. Menika Setyowati. Waduh. Oh tak gedhe bathokmu kowe. Iki bojone. Bojone sampean. Iki Endang Setyowati. Oh, rumah niku saya kanggo. Sing kok karepe piye? Nek mboten kanggo kula kanggo. Lho, Dimas. Aku Bupati Sugih Bondo Bandung. Ben sore obat kuat. Jamu. Kowe mesti ora ngerti obatku. Apa, Bang? Jamune Kang Mas. Tutuke jamune. Lari yo. Jamune ben sore ngombe obat mercon. Obat mercon. Lah supaya nek ngombe obat mercon gen mlajiah. Oh, Madrim, Kula bapa manik bab iki ndak pasrahke marang kowe. Banjur kepiye Pawangsu? Sang Adipati. Madrim Apa ya. pancen ben kowe kabeh kepengin ngleboni sayembara? Sapa sing bisa ngalahake Madrim? Sapa sing bisa nyempal bau tengen lan kiwa Madrim? Kukupane adiku Endang Setyowati. Entenono sak jabane padepan untuk sepuh. Oh iya. Anteni. Bakal kawat. Kakang, nek ngadepi karo para dipati kuwi muga-muga wae kadang menang ya, Kang. Sampeyan temu duwe kula ilang. 20.000. Sampeyan temu. Ora. Iya no. Dek 20.000. Mangga tak mbok mlayu ngono. Sangumu saka Pacitan. Tumepai Untara Segara ki 20.000. 20.000. Eling-eling mau kok gawe tuku apa? Oh, tak nggo tuku mie 10.000. 10.000. Terus Terus tak nggo tuku rokok 10.000. Duit 20.000 ilang. Tak nggo tuku rokok 10.000. 20.000 to. Tak nggo tuku mie 10.000. Duit 20.000 ilang. Bupati kok goblok. 10.000 kalau 10.000 piro? 20. Lah iya. Asaku duitku ilang. Endang Setyowati. Piye, Kang? Apa mung Adipati mung papat mau sing oyak-oyak kalau apa no liyane meneh? Isih ana liyane, Kakang. Sapa totok-totok ning gone lawanganku? Loh, piye kuwi? Iki sing oyak-oyak karo kowe. Endang Setyowati tak patenane kurang ajar bocah lanang iki. Aja, Kakang. Aja. Ajare Sok, ngoyak-ngoyak. Jare moyak-moyak kok aja iki piye? Ngeman lho, Kakang. Gimana apane? Lah wong iki ya bagus sih kaya ngono kok. Layak kate layak. Di Endang Setyowati. Wonge bagus di karo bakal akeh kowe kakang. Ngapus kowe ning akeh kono bener anjir kowe iki. Lah, bener bagus ta? memeti kaya pitik arep kendhok. Aja kok, Kakang. Tenan kuwi, Kakang. Jo lah. Wong Setyowati. wedok sini kuwi. Ti. Nggih kula, Bapak. Bocah kok enggel iki piye? Ayo pendak weruh bocah bagus kok edrak Lah nggih niku baguse ngoten. Ayo dipet luwih dhisik. Mengko. Ngono. Iya. Nggih. Pun sewu nggih, Ger. Inggih. Boten teges kula ngapi tambuhi.
nembe sepisan menika kula pinanggih dhateng panjenengan. Panjenengan menika sinten lan mijil saking pundi? Nggih, pangapuntenipun, Bu. Pun sawung iki mawon. Kula menika Joko Darma. Joko Darma. Menani papanan dina kula menika tiyang kabukangina ingkang biasipun Omah boten gadah omah. Dumak kaya. Lajeng kersanipun angger Joko Darma. Ing pangujug ngantos kula minggah wonten ing Betapan Bundara Segara, kula kepireng bilih wonten ing padepokan Bundara Segara menika nganakake patembu. Leres saestu Kathahing para bupati saking pemancat sami ngrantos wonten Blabar Kawat Jan. Awit sedaya kala wau pengangkah badhe mumpu patembayanipun anak kula si Matri. nggih Bapak. Yektosipun kula kepengin mumpu patemboyo. Joko Darma, yen pancen kowe kepengin ngukup adikku Endang Setyowati, kowe kudu bisa ngalahake karo Madrim. Yen kurang, kono entenono sak jabaning padepan terus. Lah bar karo kendeng Yo, Endang Setyowati, aku dongak-dongakno. Muga aku tanding karo wong-wong kae, karo Joko Darma aku bisa ngalahake. So Kakang, wong bakal tak dongakno. Iya. Muga-muga ae Kakang iki mengko kalah. Wis. Dongakno kae lagi piye? Dongakno yo menang yo nduk yo. Ampun nek Kakang menang lah aku lak terus dadi prawan kaset. Wong wedok memet pangestu ge, Bapak. Yo, pangestu piye? Ayo podo menyang Blabar Kawat Jan. Sopo sing metu ning sak jeroning garis atege wis kalah. Upamane mengko tak pikut tak bondo uga ateges wis kalah karo Madrim. Sedulur Matri. Aku ngiwan karo kowe calon ipe. Bubar kawat kenteng ojo bubarke. Setyowati tak boyongane ning pos-pos. Yen ora padha tanding karo Madrim, ora kena ngukup adikku Yen Endang. kena diwiwiti. Ayo Matri. Ora kepengin boyo kakangmu Endang Setyowati. Hati-hati kawas. Sampai kalah. Ayo. Ayo. Kula terima boten duweni bojo Setyowati boten napa. Salah, monggo. Jalo tak poklek, tangane mau piye? Ojo. Aku trimo kalah. Kowe terima apa ora? Aku trimo Madrim, aku tak bali. Ya wis, bali ojo lain maneh. Ora aku trimo aku tak kalah. Joko Darma.
ngomong piro kowe Joko Darmo? Aku percaya. Kok wani karo Mas Drim iki mung piro tak kelani. Iya. Tak percaya, Grim. Rakitan piye wae bandangan Sewu Goro Kais bisa yo kalah. Nereng nanging durung kinaruan. Lamun aku ing mengkone kalah adu kelawan. Ngono. Entokake. Sampeyan kalah, Kakak. Nek ngono payu aku. Senang piye atine? Dongakno karo dulur kok kalah. Lah ya tenan to, jebule aku ya payu ndek bojo ya, Kakak. Yo bojo yo karepmu pacet yo karepmu. Nek ora garing nek ngono ya, Kakak. Garing. Bocah wadon angger wis wayahe ya ngene iki. Kok Piye, Dim? kula kalah. Wis keos, Nggih, Pak Dim. kula tangane kula sampeyan uculi kesane kula boten pegel. Apa isih ana patembayang? Jane yo kudune ana iso ana jane kula niki ora trima kaya bocah nom-noman iki. Lah nek pancen kira trimo, lamun ijek ana patemboyo kanggone kuwi. Kowe durung bisa nrimakake aku. Saiki nganggo bang angkat junjung. Oh, iya. Nek pancen kuwi sing mbok arepake. Kawiwitan saka ngendi? Aku sik Oh, kaya. Ya. Siap. Padha disikseni ya, Nyai. Nggih, Bapak. asep kowe iki. Duwe bojo ngomong kabur kanginan, he? Wis Wong kalah. melarat ora duwe papan duduk Wis iki. kalah iki mbok trimo. Ayo. Ora iso. Ora iso. Lah ya sapa iku ya, Bu? Salahne ya kowe dhewe nek mbok salahne iki ya kuwi kok, Kakak. Wis, endi kita saiki. Tol minuku. Dol tinuku. Bakal tak ngerti. Oh, ya. Iki ya aja kaya ora to, Nduk. Mesake kangamu iki lho. Lah wong wis kalah iku mbok ngrumangsani kalah. Aja Ya nyuruh wis, gawe aku terus. kalah. Wis aku ora menangi karo Joko Darmo. Wis trima kalah. Nggih, Bapak. Apa kira-kira adimu Endang Setyawati kok pasrahke kelawan Joko Nggih, Darmo? kudune ngaten, Bapak. Anu nuwun sewu nggih, Nger. Oh, kan. Raos sing manah. Kula darbe raos Supriyo. Jenenge kewan wae duweni papan gunung. Kok jeneng jalma menungsa kok ora duweni papan gunung. Mbok inggiya angger Joko Darmo kersa bloko kemawon. Oh, nggak. Bapak manis itu. Walau kowe mau ngantos agipun kula menika minggah wonten ing retapan Undara Segara menika nggih panoki. Yektosipun kula menika Sang Prabu Angkring Darmo ana ing Kraton Malwapati. Duh, Sang Prabu. Ah, Kula niki njaluk ngapura kok sampe napuk. Monggo-monggo. Lanjut. Percaya apa ora? ngene iki lho isine-isine. Percaya ora? Bakalmu uripmu kepenak, Nduk. Percaya aku ora. Percaya kaya kula napa? Ya. Percaya kaya aku napa? Ya, Mas Rim, iya. Ya pancen dongaku ya ngono. Nggih. Ya muga-muga Madrim ndang ana sing ngalahke. Nggih. Ning pangapuntenipun. Tunipun tuwuh tandha pitakon salebetipun manah. Sak sampunipun kula menika kepireng bilih sedulur Madrim menika nganakake patembohi. Nanging
kasunyatane pancen manging gila-gila. Kaluwane sedulur Madrim menika. Dunipun Madrim menika putra panjenengan napa? Duh sinuwun, keparenga kula bloko. Tubuhipun Madrim menika sanes anak kula piyambak. Putra panjenengan Yas. Rikala ibune bathik wonten salah satunggalipun ponang Jabang ingkang dumawah wonten sangajengipun bojo kula. Ponang Jabang kala wau wonten epek-epekipun wonten naminipun Madrim. Sasampunipun kula kukup dados anak kula paringi tambah jimat asma Bathik Madrim. Bathik Madrim. Kawan manah kula. Nikalane kula menika pinanggih kawan Kakang Madrim. Nyetosipun Bapak Manisutra. Ngantos agungipun kula menika leledang ninggalake Praja Malwapati. Merga kula menika mesake kelawan Bibik Sukesi. Rikalane jumenengan kula anggenipun dados ratu ana ing Malwapati. Piyambakipun menika kemutan kelawan putranipun nggih Madrim. Mbok menawi kemawon menika wonten sambunganipun kelawan Kakang Madrim. Menapa inggih? Menawi Madrim turas saking Praja Malwapati sini. Kados pun kados. Rahayunipun kula menika saged pinanggih kelawan becik. Kamangka terus semanten kula prasopo kelawan Bibik Sukesi. Namun anggen kula wasul wonten ing Malwapati ing mangkinipun kula kedah saged boyongi kelawan Kakang Madrim. Suwan wonten ing kajenganipun Bibik Sukesi. Namung kula monggo kersa namung tumuri handayani dhateng Maha Prabu Anglengger. Amprih saenipun kados punika mung derma manuk. Bapak Manisutra. Jumbo kelawan menapa ingkang dados patembayanipun Kakang Madrim. Namun kula saged ngawonake Kakang Madrim ing mangkinipun undu-unduane ya Endang Setyawati. Anak kula Endang Setyawati kula pasrahaken kanthi tangan kula kekalih sini. Dados Monggo enggal kaboyonga wonten Praja Malwapati sini. Endang Setyawati. Inggih kula Bapak. Iki mbok menawa tinemu marang jodohmu, kang sira bakal dikersake sinuwun Prabu Anglenggerma kaboyongi Praja Malwapati. Menawi kula panjenenganipun boyo wonten ing Kraton Malwapati, kedahipun mung Kakang Madrim kula panjenenganipun boyo wonten ing Malwapati. Pancen wis saduweke jumangkah ninggalake Yos. Njaluk pamit kelawan kula. Ngaten. Yo, piye to? Kula njaluk pamit ki sing ati-ati kalih Bapak niki mangki. Pamit. Iya, sing ati-ati. Panuwun kula saged Nggih. boyongi kelawan Endang Setyawati. Bapak kula nyuwun pamit ki Bapak. Nanti ugi kekeparan kemawon sehat-sehat ki Bapak. Kula nyuwun pamit ki Bapak ki. Sareng kula niki ditinggal kaliyan kaliyan. Aja kaya ngono. Mbok menawa sebenarnya saka pangwasaning Gusti. Yen to anakmu sing Endang Setyawati kae dadi jodhone Sang Prabu Anglengger. Ayo dipujake ing Sang Prabu. Dadah.